malah ra ketemu ya. Karep sore ya. Rajang lompong. Suwi tak ora munggah ning HP. Iki tunggale dirajang ning mesin mari ta ki Mbak Mut. Parene. Wis tinggal takum kae. Oh, tadi lompongnya dilebokno mesin. Goreng yes, goreng lompong hari ini goreng lompong karo pare, Mbak Mut. Nganu to? Komen ngopo ngene iki? Komene rada suwi iki mergane tak rewang. Oh, sing Iki lho sing ajak iki bendina mlebu iki. Mbak Mut iki hari ini mut-mutan iki. Mbak Mujina, sitok Mbak Muji Setiti. Tak ngemut pare, tak ngemut lompong. Ini suasana rumah Opare. Ini. Nah, iki sing artis Bali ya. Bungkus. Belajar ngerti Piye? sapa ngerti keterima dadi karyawan kene. Oh, karena ya, wah, ya apa ya telaten ngono iki. Belajar. Oh, arep budal nek ngono kok. Ya apa ya telaten ya ngene. Oh, selain nang omah. Belajar. Ya oke, belajar. Iki bungkus-bungkus ki sing ape dikirim. Ki mung tak cuweluk rene oleh belajar aku ngono. Aku sak wayah-wayah celuken. Aku tak bungkus lek bungkus-bungkus ngono. Nah. Nah, piye komen iki lho? Kata-katane piye iki? Kata-katane keripike enak dan gurih. Sekali-kali sudah ya. Dadah. Nah, wes mari toh. Wes,